penampilan dan gaya hidup nggak mencerminkan tempat tinggalnya. Kirain juga wah. Tidak bisa. Tidak bisa. Lah nyapa ora iso. Wong kok glogok jaran. Yo, menurutmu ki lek rumahku elek, tempat tinggalku elek, ndak oleh masak sing apik ngono ta rumahku, gak oleh gaya ngono to. Ya disesuaikne to karo keadaan. Ngono ki yo adoh jauh sae. Ora nek hubungane tempat tinggal karo gaya hidup ki ra nek karo penampilan barang gak enek. Lah nek nuruti gaya hidup ora cumpleng jati. Glogok jaran kuwi. Lelek rumah kamu kayak panjang melek, penampilan gak oleh api, ngono. Penampilan omah elek ya kudune penampilan elek. Lah iya ora usah maksa. Sing oleh penampilan api-api ini sing tempat tinggal api wong kok glogok jaran. Kok gendeng ya kowe kok jaran. Lah kowe apa gak ngerti nek aku gendeng iki gara-gara kowe. Anjay.